sawise sato tulungguh ana wigati apa kowe marak ana ngarsaku Narayana kula linggih menapa to sababipun kula sang ngabiyantara sesarengan kaliyan kadang kula redha Kakang Udawa sepisan anggen kula minggah kepingin gayuh dhateng gegayuhan kula. Mongko kasunyatanipun kula kepingin meguru wonten ngarsanipun Paduka Sang Resi Padmanaba. Yen pancen mangkono ora sadhengah titah kawawa nampa kelawan sabdaku sabab lamun ora katarima ing kono ora bakal kawawa kuat nampa marang ngilmuning Padmanaba. Kula linggih sakabeh ingkang padha kepingin meguru kudu linambaran percaya marang bapa guru lan percaya marang ilmu kang wis kawedharake dening bapa guru. Apa semadhep mantep nggonmu meguru ana ngarepku Narayana? Kula linggih niating manah kula ing sampun gembleng ing tekad nyuwun sih seserapan windak ing ilmu saha sasembating gegayuhan kula penemban. Iya ya Narayana. Yen pancen mangkono bener. Saeba becike sak mangsa wong kang lagi kasinungan bejo kelawan kanugrahan gedening kanugrahan iku tansah eling. Sarta asung syukur marang kang peparing yaiku Pangeran Kang Maha Asih. Narayana tinuntun marang Gusti kang murbeng dumadi bisa munggah ana ing Haldoka ketemu kelawan begawan Padmanaba. Hawit tumindak kaya kang mangkono mau kajaba bisa ngilangi watak jubriya uga mletekake rasa rumangsa yen wong dilairake ing donya iku. Sejatine mung dadi lelantaran melu urun-urun tetulung marang sapadha-padha titah ing arsapada ambingkas kasangsaran munggah-nggayuh marang hayuning jagat Narayana. Narayana kinudrat ngadhep ana ngrasaku nyecep ana ngilmuku padha karo Narayana wis bisa nglambari nggone meguru kudu linambaran rasa tepa slira kelawan mawas diri karena iku dadi oboring laku nggayuh marang rahayu minangka jimat paripih tumrap pingaurip munggahe bisa nyedhakake rasa asih lan ngedhokake watak drengki lan dak siya srei marang semadaning titah. Marmane Narayana kudu sregep mawas diri ateges bakal weruh marang kekurangan kelawan cacate dewi saengga usanane tukul greget dandani murih apike siji-sijine dalan amrih kalaksanan ing gegayuhan Narayana yaiku makarti kang sinartan kapercayan lan keyakinan menawa apa kang sinedya bakal dadi hawit saka pituduhing Gusti Kang Maha Kawasa yen mung kandhek ing gagasan lan kukuwing karep wae tanpa tumandang lan makarya minangka sarana panebuse wae ora bakal bisa ketemu lan ora bisa kecandhak. Ingkang mangkono Narayana nggonmu tumindak lan tumandang gawe yen wis kasembadan aja nganti mbedak-mbedakake marang kulit daging kulawarga tumraping bangsa warnaning kulit lan warnaning jejibahan nanging kudu dianggep manjing manitis dadi kulawarga. Sumrupa Narayana beda-bedaning suku golongan agama karana apa dumadining negara ya saka iku kekuatane saka iku kabeh padha melu duwe kekuatan kang padha gegayuhan kang padha
sanadyan to gagayuhane padha nanging ora kena meri marang kabejaning liyan. Ora beda jeneng sira Narayana. Aku mung kepengin Narayana dadiya satriya ingkang tansah gedhekake yaiku lelana brata syukur ana ngarsaning Gusti kang Maha Kawasa. Amarga ganjaran kang maneka warna mau ora mung saka prentuling manungsa kang gayuh nanging uga kala mangsane wis kinudrat ginaris saka Gusti kang Maha Kawasa. Kulinggi mula tak jaluk aja ngungun, aja getun, aja keduwung, aja nelongso. Kudu syukur kelawan tresna. Laripun kados pundi? Mula diarani ngungun. Dene kok mung sepele wae kang diburu dening manungsa klebu jeneng Sira Narayana. Aja getun. Dene kala mangsane kalimpute manungsa sarta cidrane kang dirungkepi. Satemah getun keduwung tembe wuri. Uga nalongso dene lawas lan kelakone nandang kelawan kewajiban kena pacobaning Gusti ing kono banjur gelo kelawan nalongso. Mula kudu syukur dene wis eling marang uripe rumangsa yen to dheweke iku sak temene luwih dening luhur kawasa lan sugih wujuding kasugian kang tanpa timbang mula dititahake dadi titah kang sampurna. Kang pungkasan tresna. Tresna marang dati yaiku uripe kang sak temene. Yaiku nguripi marang jiwa ragane ya bapa biyunge nyawane kang sak bener-benere. Ya anane dhewe kang sak temen-temene. Ing kono ngrasakake tresna kang ora kena kinaya ngapa yaiku tresnaning Gusti Allah kang nenuntun marang titahe lan umate kang wis padha nindakake sakabehing dawuhe lan ngedohi marang pepacuwe Narayana. Miat langening kalang iwana gelar pantamun sara pong tinon lir kekunang surem sorote tanpa adang wong wong kasorot lan pajaring wong sang penemban dini kula sampun pinaringan nugraha ilmu ingkang kados katon. Ya iya nggir Narayana. Dadya sangumu nggonmu dipercaya marang kabeh para kawula Narayana. Tumingal campo samyang dali leradatet wilateng kata ang kong mangoncang niti ang dali muwus ong
Sudawa. Walah. Entuk ngilmu apik kok malah turu. Weh. Kang. Piye? Endi penemban? Wis ilang. Wah. Entuk sak leran aku. Oh, bola-bali. Wong kok mam ora gelem mambu wejangan lho coba. Eh, tiru kok limbur nang pejah lho coba. Yo. Nanging nadyan tak aku turu ra krungu wejangane aku njaluk. Besok lamun kowe nampa kamukten. Kudu eling karo aku Naryana. Sak wanci-wanci aku dadi ratu kowe dadi patih. Ana kang padha kawasisan ilmune marang aku mung kajaba aku Narayana. Narayana murid Padmanaba mung kajaba Narayana. Lho, monggo dhisik. Narayana, nuwun kula rada keladuk Narayana. Aduk adus mendi mau kowe sumbar utawa ngomong lamun ora ana putra siswa Padmanaba mung kajaba Narayana. Ngerti ya Narayana, sadurunge kowe meguru aku wis miwiti sing meguru luwih dhisik muridku kuwi jenenge Permadi. Waduh. Mula Narayana, nek sugih ilmu kuwi kudu sing praitna ngati-ati sebab ilmu kuwi cacah papat. Tingkatan ilmu niku wonten sekawan, iki sing bisa mung Permadi. Mula ilmu cacah papat iku bisa marake panembah utawa nindakno karben kawas kita salat. Sepisan salat saringat, loro salat tarekat, kaping telu salat hakikat kang pungkasan ya kuwi salat makrifat. Supaya anggonmu nindakake agamamu. Supaya iman, Islam lan takwa ana ngarsaning Allah Kang Maha Kawasa. Kulingi. Salat saringat iku manembahing raga sesucine mawa toya utawa banyu yen katrima mahanane makrifating saringat. Weruwa panca indra kaya ta mripat ndeleng gumlaring donya nyebabake percaya nawa kabeh mau wis pinesti ana kang nitahake yaiku kang sebut Pangeran Kang Maha Kawasa. Ingkang kaping pindho salat tarekat yaiku manembahing cipta utawa ati sejune merangi hawa nafsu. Lirik kapercayane kanthi pangerti marang sejatine kang sinebut Gusti Allah ora mung tiru-tiru marang wong akeh wae nanging percaya. Ngene iki ingkang diarani Ainul Yakin. Dene kaping telu salat hakikat iku manembahing jiwa, roh mawa piranti rasa jati. Sesucine sarana eneng ening awas lan eling yen ketrima mahanani makrifating hakikat tegese weruh si rasa jati. Lirik kapercayan. Kapercayan mau ora mung kandhek ing pangertian wae nanging percaya. Kang mangkene iki diarani hakul yakin. Ing tataran iki mau wis wiwit tinarbuka werna-werna mula kudu sing prayitna kang pungkasan yaiku syarat makrifat iku panembahing sukma jiwa ingkang kuwasa tanpa piranti ya sang alus utawa sang urip secucine sarana wiragya yaiku ngipatake sawenaing
gegayuan apa wae kajaba mung tumuju marang Gusti Allah Kang Maha Wuninga. Marmane kudu nindakake kaya mangkono kaping 5 jroning sedina sewengi. Kaya wektu salat wajib ora-orane sepisan dalem sedina sewengi. Ora-orane maneh iya sepisan ing dalem seminggu. Ora-orane maneh ya mung sepisan ing dalem sesasi. Ora-orane maneh ya sepisan ing dalem setahun. Ora-orane maneh ya mung sepisan dalem selawase urip iki ana kang dadya srana elinga marang tembung tembang damar kurung binekta ing kemit tinding ana salya priyangga den rumang rumangsa sisipa rohing kacang puniku anglayung rasane ati selopeng lawet gondo sepisan ketemu kelabang sitandung cuncar norarena kapanggi sisan ping kalih kumudu saben dina Narayana. Namung kula piyambak rombongan kathah wonten wingking. Kakekne ngene wis semendhi ten rancakan. Gareng nembe mandap toyan. Aku ya mending karo gareng, Reng, kowe nek muyuh aja sanggon-gon, mergo lapangan kene bumine angker. Nek ngantek tartur ning nggon pinggir lapangan nek ngantek mulih gimbul boto ya mongso bodho. Lah sada iki ning kowe ngati-ati to. Kowe anggen mudhun kok mesti gue ngeling peteng. Bareng maktur iki kuburan. Ah wis. Jam udo. Kakang Mas, apa? Saking pundi? Aku meguru bagaimana menapa? Kowe padha karo pun Kakang sedulur Sinarwedi Hayi. Matur nuwun sami-sami gurunipun. Ha tobat-tobat. Bocah yen pinter pegure kok ya sak enggen lho. Padha araku karo Bagong. Aku anggere meguru ning Ipang iki ente-ente mung rokok. Kaya aku ngrungrat. Salah alamat tak truk meguru kok ning Ipang. Apa Ipang iki nek gurune? Oh, Mariono iki. Weh. Mariono iki saiki meguru lho. Anu dadi guru lho saiki. Wah, satrepe karo Medi, wah wis. Ngilmu iki diumbar andane. Ini omong kok Mariono kok guru. Mariono kuwi pelatih. Master. Dapur kaya uret master. Ndara Udawa. Iya. Iya aku itu. Heh, wis ora temen tuku kotak. Lagi niki lho kula pinagih le sampeyan den. Iya, aku ya lagi ketemu karo kowe. Ha nggih. Kula mireng ngendikanipun laris ing ketoprak kampung. Iya, dados rol. Iya. Pagale mikiri ngantek petak ndase. Ya dudural kok kok dadi rol. Piye, Gong? Aku pilih Humawin. Apik nek karo Seli. Lah apik kok karo Seli? Ah, lek main ketoprak karo Seli jan tiba iso nututi kok.
Apa ya? Ndek ben nek aku nek ketoprakan ulang tahun ning omah kuwi ulang tahunnya Amar dak kok. Sutradarane iki ya anu Udawa kuwi. Lah kok dapukan iki milih supaya aku iso ketemu karo Seli piye carane. Wah, ning bareng bukaan pertama truk. Wah, sing kiprah jan. Yo pamanku Mbok Karno. Menyan. Ratu kok bisa menyan lho. Mbok Karno itu. Pradi wonten dawuh. Muga-muga awet. Marang pun Kakang cedhak marang pun Kakang Yai. Eh, kene kamram to, Gan. Dewar Lingga kok didudul Cilitil. Ya kan ya, ya kan. Anggere kepropo tak? Watak sepatu lho kowe. Nah, ya sampean ku Lingga aku sebabe napa sok kok kula mboten ngijinke Lingga niki dereng resik kok. Wah ngono. Dados sampun terus ditampa elek to. Ah, dewa kok pikirane reget. Pukulan bekti kula. Yaya Narayana wis tak tampok. Iki mbok ya mudhun lho, dawa iki metengkreng. Pukulan bekti kula. Eleh mung melu-melu e. Ngono kok dadi rol. Crita ora apal kok rol. Sing penting nek dapuk rol ta. Kita rollingan. Iya tenang kok. Saya kisah tapi dah tirol ni gaya ni, kaya pemain ketoprak sing wis mungkuli. Aku so Bruce. DP ni, aduh, aku kaca mata ireng. Kaya marah kaya mungkuli Andreas. Apa ya? Kancaku do melu wah Andreas ketrimane kok ampuh men aku arep tiru karo Andreas lha ndemung terus tuku kacamata ireng ning alun-alun mlaku no ben dituntun bare kancane lho lha kok kowe lha kok saiki kacamata ireng cangkemmu meneng wae iki akeh golek ketrimane kaya meng kaya Andreas mati garuk polisi lha menan Narayana ampun dhuwur-dhuwur teh biasa mawon. Kok edan iki wis kene iki. Oh nggih pun. Gong. Oh, Bagong iki kereng. Mula. Halo? Ya. Ya, betul. Ini saya baru dari Jogja, dari ke Pak Seng. Ya. Iki ngene ngger. Katimbalan mati kaya Suraya ya marang adiku ya. Lihat streaming toh? Ha ah ya ah saya ya. Gong iki. Dek Andreas kok tonggo. Kancane do ning ngebis turu kok awake malah telpon-telponan.
kulub Narayana apa to sababe ulun miji sowan kita. Dadi sayaning Jawata singkirna patih kuda Kalakresna iki ulun paringi senjata wujuding bendhe Pancajanya. Sigrapala kang rumingal ngacampo samya ngedali ngaturaken manuwun dene kula sampun pinaringan wujuding pusaka bendhe Pancajanya. Kula namung nyuwun pangestu badhe damel tentreming kahyangan. Iya iya sing ati-ati Narayana. Sopo Narayana Patih Uda Kalakresna minggat to sekayangan. Oh, ora bakal bali lamun durung boyong widodari majuwa gaglak mongso nglekono. Raden Permati lamun Raden Narayana tandang ridha kalian Patih Kuda Kalakresna. Sika mentang langkah nglepasaken jemparing kenging jangganing Patih Kuda Kalakresna pecah padha sakala. Mati wonten dawuh pedhot janggane Kuda Kalakresna pisah kelawan gembungi sapa kula ingkang jemparing nyuwun pangapunten. Iya syukur bagi sewu ing ewang-ewang pun kakang ora mung mandeg tangkene bakal tak luru tekan Praja Ndrawati. Yogyakarta niro Wiladalah Ucah menggungo nopo atur kawingan punika Gusti kula Patih Kuda Kalakresna pecah saking jemparipun Permadi. Weee asiku adikku patihku Kuda Kalakresna mati tak belani. Arasa madangi jagad duk mungup-mungup aning
sapu caing wukir merbapak bang suwirat nosorating surya megolan gunung gunung wisopo Narayana wili mateni patih guyati sing matanya diupramat dinek warna sunsu Narayana tandalo untal malak. Murah sepiro lagi agilak wong song lekono noro nek wis tak cokot ngene iki wis tak akep ngene ya kowe mati Narayana mulat Raden Narayana kenging siung pangapit mung kari ngeneni tiga sira eling lamun to pinaringan pusaka ujing bendhe panca janya ingkang sampun kastot ing Narayana kata boh kaping tiga mangkono hungeling bende ponco janyo Narayana usakamu mau apa aku ora kuat nglawan Narayana kaya dilolosi bayi ototku sumurupa Prabu Yudhakala Kresna pusakaku mau jenenge Bendhe Pancajanya ndak mung krungu bendhe wae lumpuh. Kowe urung krungu piring. Ayo. Nah, krungu piring nek ding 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 ding. Mak penjelut. Iki ya ngopo? Wis. Sayane mengko urung krungu. Narayana. Apa? Aku wis ngrumangsani cukup semene wae Narayana. Aku lega lila. Negaraku nggonono. Kamulyanku nggonono ning aku njaluk titip kabeh kulawarga Gundarawati Upenana. Tulungono rakyat-rakyatku sing durung bisa maju lan durung bisa makmur. Narayana, aku cukup manitis manjing go garbare kuwi Narayana. Narayana, nuwun kula. Gandeng kita wis bisa gawe tentrem ing kayuwangan. Ayo manuta tak gantan, ganteni busanamu Narayana. Nanine thank you.
Narayana. Nuwun kula. Gandeng wis kasembatan kita gawe tentrem ing kayuwangan. Lan kita wis bisa mbedah praja Ndurawati. Mula tak ganteni busana sipating ratu. Neksenono saiki uga bakal ulun kepyake dadi ratu ana praja Ndurawati. Jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Senengane kok ora manut ngarep. Kresna, nuwun kula. Sebab apa kok tak jenengake Prabu Bathara Kresna? Prabu kuwi wis mujudake ratu. Bathara kita wis ulun anggap dadi atmaja ulun. Kresna kres kuwi landhep, no kuwi padhang. Landheping kawasisanmu, landheping kapinteranmu iku mujudake pepadhang tumraping kabeh para titah ing Arjabada lan para warga ing Palakarta. Kanthi mangkene iki muga-muga para warga ing Palakarta gedhene ing Kabupaten Sukoharjo bisa njejegake marang Bathara Kresna. Bathara Kresna kang labu-labet marang para kawula kanggo njejegake nusa lan bangsa Ndurawati. Sampai